Bali ora. Nek aku bali, nek aku. Ning kulawa liyane ora bali, mosok aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya belang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antacenama aku yakin cuma nek kemluk Kasatria kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumasaku kok musuhe abot-abot iki. Pak Dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Iye. Kelemon. Aku lepate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewuhke kok sampean. Yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu. Nyo, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati ngletak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil Ngopo? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu. Nyo. Wis jan. Sing seru iki wis celo. Ora krasa sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem kuwi caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kena aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek iki aku tok kon males tak antem pisan kowe mati, mesti. Jajal po. Kiwa semaput. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekandeng pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono.